Ana dongeng ndek-ndek si panunggul paten kono panunggul apa dosane dosa mungkul isa sama aja tindak kualat lah iya bener kanamu lali sumber katiwasan walah gawe rusak papan dunungku tak kira ya menungso jebul mung wujude kethek puteu yen pancen kowe munyuk bisa omong lan duwe jeneng saking aku kok wis sapa takon lawan aku Anoman ya senggono balik takon kowe sapa wah iso ngomong tenan jeneng Anoman ya aku tumenggung pamegat Rikma munyuk Anoman kowe wis cetha gawe rusak papan dunungku ayo manuta kowe tak bondo tak aturke ratu Gustiku sing gawe rusak yektine dudu aku nanging aku ya mung sadurma ngewangi sedulurku nggone babat Wonomarta wah tenan ngertine papan iki dikira alas ngerya yen sejatine iki negara kajiman ya iki negara mertani mbuh ora idep bakune iki alas bakal dibabadi goyoso negara munyuk elek manuta tak bondo yen pancen iso bondo bandanan Anoman budya tak sembadani munyuk elek kakehan wus tiban tangan pecah sirahmu Simalena Prabing Lampus pamegat Rikma Ambako iki sing Oh, what?